Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadrati Nabil Mustafa Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi ajma'in semua aimatina dzabil qadri ali wal fakhri jari wa bi Bakrin wa Umar wa Utsman ali wa aimatil musta'idin wa kullidin wal ulama'i rasyidin wa qura'il mukhlasin wa aimatihim basri wa sa'iri sadani Sufyan Masyan Sultan al-Awliya Syekh Rijilani wa sari saqati wa sari mabukrahi wa siti sahabi bila jami ista'aslam Sumaila mu'asis Sumaila mu'alif al-kitab Syekh Ahmad bin Umar An-Nawawi Al-Jawi Al-Bandani Al-Jawi Al-Maghribi Hadu Syekh Muhammad Usman As-Saki radhiyallahu anhu Syekh Ahmad Asrari bin Muhammad Usman As-Saki Abdul Syekh Hakim Muhammad Jazul Isman wa ali bati wa dzurriyyati Abina Abdul Syekh Jalangkoro Syekh Nasopal Syekh Kanjeng Jimat Hasan Nur Jalifan Khalifah Muassis di wilayah Trenggalek Abina Ismail Zajidi Muhammad Toha Sidi Abdullah bin Majm Qahas Muassis di hadzal mahad qabr Semaila arwahi abaina ummatina wa lakafatil muslimin khususan al-arwahi wa ustadi jami'at talam wa talamidah khususun atalam fi hadzal mahad wa khusus atalamid atalamna alladina qata'alam fi hadzal kitab syauli lailana wa lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du, anapun utawi iki sause kang sinebut ai ba'dal basmalati tegese sause membaca basmalah walhamdulillah lan baca hamdalah. Ini singkatan dari bismillah ya. Bismillah ini biasa disebut dengan basmalah. Bacaan alhamdulillah disebut dengan hamdalah. Wassolati lan sause baca sholawat, wassalami lan sause baca salam. Fahdihi mongko utawi kiki al-hadirah ayil hadiratu tegese perkara kang hadir kang teko ini dalam ati iki risalatun kitab cilik ai kitabun tegese kitab sohirun kang cilik jidan kelawan temen atau kelawan banget muhimmatun kang penting muhsinatun kang nusake lil kulubi kedue pira-pira ati retap tuha nur ngurutake sapa ingsun ing retap tuha ngurutake sapa ingsun ing risalah ya, risalah atau al-hadirah ai hadhihi tegese rotab tuha, saya ulangi rotab tuha kang, ini jumlahnya itu udah dinaat ya, rotab tuha kang ngurutake, ngurutake itu maksudnya nertibni ya, nertibni sapa ingsun ing hadhil hadirah atau risalah wa hadhihi utai iki risalah iku maksunatun den bagi, iku maksumatun den bagi ala arbaati fusulin ing atase papat pira-pira pasal ay abrozin tegese pira-pira pantan wa khonimatin lan pungkasan wa iya utawi iku ma barang tutkaru kang den tutur opo ma. Saya ulangi ya, ala arbaati fusulin ay afrosin tegese piro-piro pantan wa khotimatin lan pungkasan wa iya utawi arbaati fusul ya iku ma barang tutkaru kanten tutur opo mali ibadati makron apa faida barang ya ta'alaku kang berhubungan opo ma bil maksudi kelan perkara kang den sejo wa ka'anna dzalika ta'alluka lan kaya-kaya sak temene mengkono-mengkono gumantung atau berhubungan iku ta'alluqal lahiki. Ini khobare iku ta'alluqu ya, khobare kana, khobare anna bukan kana. Khobare anna iku ta'alluqul lahiki hubungane perkara kang nyusul bisa bihi kan perkara kang dingin atau kang dhisik. Wa utawi Ta'alluqul lahiq bisabiqu at-ta'alluqu berhubungan min haitsu takmili saking sekirane nyampurnake wa ziyadati tauhid lan nambahi penjelasan. Al-faslu ta fasal al-awalu kang kawitan iku bibayani huquqi zaujati ing dalem mertelakake pira-pira haki bojo wadon al-wajibati kang wajib ala zauji ing atase bojo lanang. Wahya utawi huququz zaujah iku husnul musyrati bagusi serawungan atau pergaulan, wa mu'natu zaujati lan biayane bojo wadon, wa mahruha lan mahare atau mas kawine, wa mahruha lan mas kawine zaujah, wal qasmu lan giliri. Maksudnya kalau istrinya lebih dari satu itu membuat jadwal ya, membuat jadwal berada di tempat istri. Wa ta'limuha lan mulang ing zaujah ma ing barang tahtaju kang butuh sapa zaujah ilaihi maring ma min furudil ibadati nyatane saking pira-pira perdune ibadah, wa sunaniha lan pira-pira sunate ibadah, wa walau ghairu muakkadatin sajen ora den kukuhake, wa mimalan saking barang ya ta'alaku kang berhubungan apa ma bil haidi kelan haid, wa min wujubi taatihi lan saking wajibe taat ya, taat atau bahasa ini diberi pastani ngabukti ya, wa min wujubi taatihi lan saking wajibe taat ing zauj. Bima ing dalem barang laisa kang ora ana apa ma iku bimaksiatin kelawan maksiat. Al faslu tai fasal. Fasal itu bisa diartikan bab atau bagian. Asani kang nomor loro iku fi bayani huquqiz zauji ing dalem mertelakake pira-pira hake bojo lanang. Al wajibati kang wajib ala zaujati ngatasi bojo wadon. Wa ya utawi huququz zauj, wa ya utawi huququz zauj iku taatu zauji ngabukti ing bojo lanang fi ghairi maksiatin ing dalem liyane maksiat, wa husnul muasyarati lan bagusi pergaulan, wa taslimu nafsiha lan masrahke awake zaujah ilaihi maring zauj, wa mulazamatul baiti lan netepi ana ing omah, wasianatu nafsiha lan ngreksa awake zaujah min antutia saking yen to ngidakake sapa zaujah. Ngidakake iki yo midek ya, min antutia saking yen to menginjakkan, maksudnya ini bahasa isyarah. Min antutia saking yen to menginjakkan sapa zaujah firasau ing lemeke zauj wairahu ing saliyane zauj, wal ihtijabu lan gawe aling-aling, maksudnya menutupi auratnya atau bahasa sekarang namanya pakai hijab ya, pakai penutup aurat. Wal ihtijabu lan gawe aling-aling an ru'yati ajnabiyin saking ule ningali lanang liya isaen ketuwi suci min badaniha saking awake zaujah, walau wajaha lan senajan wajahe zaujah, wa kaffaiha lan epek-epek lurune zaujah, idin nadharu krana utahe ningali ilaihima maring wajhu lan kafah iku haramun haram, walau ma'an tifa isyawati lan senajan ora anani atau sepine syahwat, wal fitnati lan fitnah. Syahwat itu nafsu ya, punya nafsu. Wataraku mutolabatiha lan ninggal nupri ya. Watarku mutolabatiha lan ninggal mencari nupri ya. Goleki mencari zaujah lahu kuti zauj bima ing dalam barang bima kelan barang faqal hajati ing dalam sadurunge butuh. Walau alimat senajan weruh sapa zaujah kudratahu ing kuasane zauj ale ngatasé ma wa ta'affufa lan ngreksone zaujah antana wulima saking merkole barang yaksibu kang ngasilake sapa zauj ing ma minal mali saking bondo al harami kang haram wa adamu kizbiha lan ora anane goroe zaujah ala haidia ing atase haite zaujah wujudan saking wujude wong kitoan lan saking pegote haid. Ini masalah haid ya. Ini nanti kita terangkan. Al-faslu taifasal as-salisu kang nomor 3 iku fi bayani fadli sholatil mar'ati ing dalem mertelakake utamane salate wong wadon fi baitiha ing dalem omahe mar'ah wa fi annaha lan satemene sholatal mar'ah ay sholatal mar'ati satemene salate wong wadon fi baitiha ing dalem omahe wadon iku abdulu luwih utama min sholatiha katibang saking sholati mar'ah ma'an nabi sartane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala disapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam akrabu ma tuwe para-parake barang takunu kang tinemu sapa almar'atu wong wadon. Jadi kana ini takunu itu kan dari kana ya, kana yakunu. Ini kalau diartikan tam itu sempurna. Biasanya dimaknani tenemu, itu tidak punya khobar. Makanya di sini akrobu ma tuwe baru-baru barang takunu kang tinemu sapa almaratu wong wadon min wajhi rabbiha saking ngersani pangerane mar'ah iku idza kanat nalikane ana sapa mar'ah iku fi qaribatia ing dalem jerone omahe mar'ah wa inna sholataha lan satemene sholati mar'ah fi sohni daria ing dalem pelatarane omahe mar'ah iku abdulu luwih utama min sholatiha katimbang saking sholati mar'ah fil masjid ing dalem masjid wa sholataha lan satemene sholate mar'ah fi baitiha ing dalem omahe mar'ah iku abdulu luwih utama min sholatiha katimbang sholati mar'ah fi sohni daria ing dalem pelatarane omahe mar'ah wa sholataha lan satemene sholati mar'ah fi makhda'iha ing dalam sentongi mar'ah iku afdhalul utama min sholatiha saking sholati mar'ah fi baitiha ing dalam omahe mar'ah wal fi mukhta'iha ya, fi mukhta'iha tadi wal mukhta'u utalafat mukhta' iku bidomil mimi ya, bidomil mimi iku baitun fi baitin. Ini ada yang biasanya kan ada istilah hujroh ya. Hujroh itu kamar. Lah saiki sentong ini ya, ini di sini ya apa sama dengan hujroh. Ya ini makanya kalau di rumah yang dulu itu memang diistilahkan dengan sentong. Jadi di dalam rumah itu ada kamar. Nah, ada yang mengatakan jerone kamar itu ana kamar neh. Nah, ini jadi ini maksudnya itu. Fi baitin dalam omah wa dzalika utai mengkono-mengkono madkur minal abdul. Wa dzalika utai mengkono mazkur minal abdul iku lisatri krana nutupi. Al faslu utai fasal arabiu kang nomor 4 iku bayani hurmati nadori rujuli ing dalem mertelake harame oleh ningali wong lanang liya ilan nisa'i maring propro wadon al ajnabiyati kang liya-liya wala aksi lan suwalike nador ay nadorina tegese oleh ningali nisa ilaihi maring rajul fama mutai perkara yakrumu kang haram apa ru'yatu ningali ma ala rajuli ngatasé wong lanang iku yahrumu haram apa ru'yatu ningali ma alal mar'ati ngatasé wong wadon minhu saking rajul ya. Wal murahiku tawi wong kang ngarepake balik. Itu disebut dengan murahik ya. Murahik itu wis arep balik. Fidzalika ing dalam kono hurmah iku karrajuli kaya dene wong lanang. Ada istilah lagi namanya sobi ya. Sobi itu kan anak kecil. Tapi kalau murahik itu ya sudah mendekati balik. Fidzalika ing dalam kono hurmah iku karrajuli kaya dene wong lanang. Wa yalzamu muko wajib waliyahu ing waline sobi, waline murahik ya tadi. Fa yalzamu muko wajib waliyahu ing waline murahik apa manuhu nyegah murahik inan nadhori saking ningali lal ajnabiyati maring wadon liya. Wal yalzamu halan wajib ing ajnabiyah apa al ihtijabu gawe aling-aling minhu saking murahik. Wa kal mar'ati lan iku kaya dene wong wadon fidzalika ing dalem hurmah al amratu tawi lanang cilik kang bagus. Al jamilu ya, al amratu lanang cilik ya. Al amratu tawi lanang cilik al jamilul wajhi kang bagus raine. Kadza kelan koy mengkono kal mar'ah fi nihayatin dalam kitab Nihayah Syekh Muhammad Al-Musri, ketua Syekh Muhammad Al-Musri. Wa fima ing dalem nerangake barang waqa'a kang tumiba apa ma fihi ing dalem nandur nanduri tegese ningali. Minal zajri nyatane saking nyegah ailman i tegese nyegah minal kitabi saking pira-pira kitab, maksudnya Al-Qur'an ya. Wal ahadis lan pira-pira hadis. Wa yakrum lan karam ala rajuli ngatasé wong lanang. Walau mahjuban walau majbuban lan senajan anane lanang iku den pakas dakari. Walau mahjuban lan senajan anane rajul iku den pakas diketok maksudnya ini ya. Wakisian atau wakisian lan den biri ya. Wa ininan dan peluh. Peluh itu ya bahasa sekarang misalnya impoten apa. Wa mukhannisan lan macak wadon. Jadi enek wong lanang medoki macak wedok, wong wedok macak lanang. Wahiman ya. Wahimalan wong kang tuwa pikun apa nadharuhu ningali rajul ila ajnabiyatin maring wadon liya mustahatin kang den pingini hatta ila wajiha sehingga maring wajahe mar'ah wa kafaiha lan apik-apik lorone mar'ah dohron ing dalem dohire wa batnanan ing dalam batine wa utai madkur al madkur minal hurmah iku al mufta kang den gawe fatwa apa bihi al lakin nakola nukila ya lakin nukila tapi den nukil anil aksarina saking akeh-akeh ulama apa khilun nadhori halale ningali ila zalika maring mengkono-kono wajhi amana doru rajuli anapun utawi ule ningali wong lanang ila zaujatihi maring bojo wadone rajul wa amatihi lan amati rajul. Jadi amat ini budak ya, budak perempuan. Kalau budak laki-laki namanya abdun, kalau budak perempuan itu namanya amat. Fi khali hayati kullin ing dalam tingkae uripe saben-saben suci minhuma saking rajul ya. Saya ulangi amanah rajuli pontole ningali wong lanang ila saujatihi maring bojo wadone rajul wa amatihi lan amati rajul. Fi khali hayati kullin, ing dalam tingkah uripe masing-masing atau saben-saben suci, minhuma saking zaujah lan amat ya, minhuma saking zaujah lan amat, iku fajaizun mongko wenang, walau ma'a wujudi mani'in lan senajan sartane anane perkara kang nyegah, minal istimta'i saking ngalap seneng, qoribis zawali kang parek ilange, kakhaidin kaya haid, warohnin lan gadi, lakin yukrohu tapani den makruhake apa nadrul farji lakin yukrohu tapani den makruhake apa nadrul farji ningali farji, hatta min nafsihi sehingga saking awake zauj atau rojul ya, bila hajatin kelawan tanpa hajat, bikhilafil mani'i bedone perkara kang nyegah, albati izzawali kang kendo ilange, kani tuddat kaya den idahake sapa azzaujatu bojo wadon an subatin saking wati subhah. Wati subhah itu wati kleru ya. Dikira-kira eneng apa ora, maksude enek wong jima dikira bojone bareng wis bar. Ngono tibake wudu ngono lho ya, kira-kira apa ya eneng ngono ki ngono. Itu jenenge wati subhat, cara awakmu ya alhamdulillah rezeki nomplok. Ini harus idah, ada idah itu loh ya. Jadi kok ya ini mungkin bisa terjadi itu mungkin ora kenal dirabekne masal. Ya itu bareng ngono silahkan masuk kamar. Lah keliru lah masuk kamar umpamanya kan ngono. Itu barangkali ngono. Soalnya kan bojo iki wis bojone iki wis roh ambune anu barang iki wis roh iki udu bojoku ngono iki dijagongi ngono iki ya roh. Nek subhat ya fayahrumu mau haram apa nador ningali ila mamari barang bena suratia ing dalem antarane wudule mar'ah warubatiha lan dengkule mar'ah duna gori ora liyane makal maharimi kaya dene pira-pira mahram. Mahram itu orang yang tidak boleh dinikahi. Wal amati lan amat al muzawwajati kang den rabi. Amanah daruan panjenengan li ajli nikah ki krana are nikah. Iku faya juzu moko wenang apa nador ilal wajhi maring wajah wal kafaini lan apek loro fakot kali bloko minal hurrati saking wadon merdeka. Jadi ada hurroh, ada amah ya. Hurroh itu ya seperti kita ini, amah itu budak perempuan. Itu pembahasannya panjang ini. Wa ilamalan maring anggota, wa ilamalan ningali maring anggota badan maksudnya ngada kang liyane apa ma ing barang bena surati dalam antarane budel warubatilan dengkul minal amati saking wadon amat. Wajah susulan menang apa nadharu ningali ilal ajnabiyati maring wadon liya fil wajhi ing dalem wajah fakot kali bloko li syahadati krana nekseni wal muamalati lan nyambut gawe wa ilal amati lan maring amat inda syiraiha nalikane tukune amat lima ing dalem barang ada kang liyane apa ma al aurata ing aurat min dhahiril badani saking jabane awak, min dhahiril badani saking jabane awak. Waya jusulan menang apa anadharu ningali lal ajnabiyati maring wadon liya wa masuhalan demek ajnabiyah lil mudawati krana nambani fil mawadi'i dalam pira-pira panggonan alati mawade yuhtaju kang den butuhi apa ilaiha mawade walau farjan lan senajan anan mawade iku berupa farji bisyarti khuduriman kelawan syarat hadire wong yamna'u kang nyegah apa khudur al khalwata ing persepen. Jadi maksudnya khalwah itu kan kalau ada orang laki-laki perempuan tidak ada yang lain, ini namanya khalwah. Jadi itu tidak boleh senajan ngaji. Lanang wedok loro ngaji yang umpamanya kan gitu. Kecuali di tempat yang terbuka, kecuali kalau ada mahram. Ya, misalnya ada seorang wanita, nah, enek calone mlaku-mlaku bareng. Itu namanya khalwah. Nah, kecuali dibaturi bapak mboke. Lah, itu bukan khalwah itu ya. Al khalwah min mahrome nyatane saking mahram wa nahwi lan sepadane mahram wa bi syarti faqdi jinsin lan syarat sepine tunggal jenis ya, mu'alijin kang nambani. Maksudnya kalau misalnya ada seorang wanita periksa ke dokter laki-laki, umpamanya kan gitu. Ini kalau selama masih ada misalnya periksa dokter periksa kandungan ya kan, ya ojo golek dokter kandungan lanang. Nah, ini makanya ini ya santri ini ya kalau tidak terpaksa itu tidak usah masuk fakultas kedokteran kandungan itu ya. Yang laki-laki, yang perempuan ini bagus karena itu memang budayane perempuan itu. Man ya'lamuha yu'allimuha ya. Oh. Wa yajuzu lah ya, wa yajuzu lan wenang apa an-nadhur ningali ilaiha maring mar'ah aitun kalima li ta'limil wajibi krono mulang perkara kang wajib faqot kale bloko alaiha ing atase mar'ah kama kaya barang qala kang dawuhne ing mas sapa As-Subki wa ghairu lan liyane As-Subki wa dzalika utawi kono jawaz iku inda faqdi man nalikane sepine wong yu'alimuha kang atau faqdine man itu sepine wong itu maksudnya ora anane wong yu'alimuha kang mulang sapa man ing mar'ah minal maharimi saking pira-pira mahram nisa'i lan pira-pira wong wadon qiyasan krana den padake al mudawati ngatasi nambani wa inda ta'assuri ta'limi lan nalikane angele mulang min waroi hijabin saking burine hijab, burine aling-aling atau burine tutup wala yajuzu lan ora wenang apa nadhur ningali ilaiha maring mar'ah li ajli ta'limil mandubi krana are mulang perkara kang sunat bikhilafil amroti kelawan berbeda lanang cilik kang bagus. Amrot lanang cilik kang bagus faya juzu mokon wenang apa nadhur ningali ilaihi maring amrot li ajli krana arae ta'limil mandub kada kalau kono jawaz bi syarqi nihayati na syarh kitab Nihayah li Syekh Muhammad Al-Misri alal Ghoyah ngatas kitab Ghoyah li Abi Syuja' ketua Imam Abi Syuja' itu di kitab Fathul Qorib itu ya, ini Abi Syuja'. Ya jadi di sini tadi kemarin kita memulai kitab ini dengan bacaan basmalah, hamdalah, sholat dan salam. Maka setelah itu musonef pengarang ini mengatakan bahwa kitab ini kitab yang sangat kecil. Tapi meskipun kecil, ini bisa menyentuh ke hati. Jadi kalau diresapi ini adalah merupakan nasihat yang bagus. Yang mana kitab ini disusun menjadi 4 bab. Ya, yang mana 4 bab ini saling terkait. Ya, maka di sini dikatakan hubungannya itu ta'alluqul lahiq bisabiq. Jadi hubungan itu saling menyempurnakan, saling memberikan penjelasan. Yang pertama, al-faslul awalu, yang pertama ini menjelaskan tentang hak-hak istri, berarti kewajiban suami. Jadi hak istri sekaligus berarti kewajiban suami. Nanti ada lagi hak suami berarti kewajiban istri. Jadi hak itu sesuatu yang harus diadakan oleh suami. Ya, maksudnya sesuatu yang berhak dimiliki oleh istri, tapi yang melaksanakan ini adalah suami. Jadi yang pertama ini menjelaskan dengan hak-haknya istri berarti kewajiban suami. Apa hak istri? Jadi nanti ada hak dan kewajiban. Hak dan kewajiban Ini masing-masing dipenuhi. Ya, ini kalau di negara kita ini ada undang-undang perkawinan ini lebih apa ya? Istilahnya Indonesia. Jadi ini saya melihat dari pandangan kitab Uqudul Lijin. Jadi nanti ada kamu hidup di Indonesia, ini ada undang-undang perkawinan. Jadi ada undang-undang pernikahan ya. Jadi di sana menjelaskan tentang beberapa hal. Sebenarnya kalau kita melihat dari teks agama, nikah itu kan yang penting memenuhi syarat. Syaratnya itu apa? Syaratnya itu misalnya kalau perempuan ya harus ada wali. Ya, ada walinya. Walinya aturannya sudah jelas. Kemudian ada calon istri, ada calon suami, ada wali. Kemudian ada dua saksi. Nah, ini yang mana itu bisa dinikahkan. Nah, di Indonesia ini ada aturan. Jadi nikah itu dikatakan sah secara hukum negara kalau dilaksanakan oleh negara. Artinya di depan daripada kalau sekarang kan KUA. Jadi kalau misalnya ada wanita, laki-laki dinikahkan sudah memenuhi syarat, ada wali, ada dua saksi, secara agama itu sah. Tapi di negara ini tidak diakui. Nih, makanya kalau di Indonesia ada istilah dengan nikah siri. Ya sakjane itu siri itu yo maksudnya siri itu tidak ditulis di sebuah buku negara. Nah, sehingga risikonya banyak. Nah, ini dan ini sudah merupakan hasil kesepakatan para ulama yang mana ini sangat maslahah. Sehingga kalau misalnya ada suami atau istri yang tidak melaksanakan hak dan kewajibannya, ini negara bisa memberikan sanksi. Nah, kalau tidak, ya ndak ada sanksi. Nah, ini jadi kalau misalnya ini tergantung kebaikan suami istri saja. Misalnya gini, ada orang yang ngaku saya ini istrinya si A. Si A ndak ngaku. Wuh, sampean. Umpamanya kan gitu. Wah, terus saksinya ya sudah meninggal dan sebagainya. Ya kan udur-uduran. Ya ndak iso, negara juga ndak bisa dilaporkan ke pengadilan, ya ndak bisa diproses karena ini makanya lahirlah yang namanya undang-undang pernikahan. Ini dalam hal masalah dasarnya adalah maslahah ya. Ya, jadi ini hak daripada istri, kewajiban daripada suami itu husnul usyra. Jadi suami itu harus istilahnya bagaimana bisa bergaul dengan istrinya dengan baiknya. Nah, kemudian memberi biaya istrinya, maharnya, nah, kemudian memberikan giliran. Nah, kalau misalnya kita ini istrinya lebih dari satu, ya harus bisa berbuat adil. Adil dalam arti zahir ya. Misalnya kalau istrinya 4, maksimal kan 4. Nah, kalau istrinya 2 ya terserah bagiannya. Tapi harus adil. Misalnya hari Ahad di rumahnya si A, Senin di rumahnya si B, Selasa ganti neh, atau putarannya 2 hari sekali dan misalnya itu. Nah, ini maksudnya memberikan giliran. Jadi tidak boleh wayah gilirane A akhirnya dekoh ning gone B. Nah, itu ya. Jadi ini memberikan maksudnya giliran. Wa ta'limuha, mengajarkan. Mengajarkan pada istrinya hal-hal yang wajib dan termasuk hal yang sunnah, termasuk haid dan kewajiban taatnya istri kepada suami selama tidak hal-hal yang bermaksiat. Jadi kalau nanti misalnya ada seorang istri nakal, suami itu ya disiksa. Istri ya disiksa, suami, "Loh, Gusti lha kula." Iya, wong sampean di bojo mblakrak kok tokne ae. Nah, ini ya. Umpamane ada istri kleru leng salat, kleru leng anu. Ya istri itu ya salah. Lah suami ya dituntut. Lah sampean kok nek bojomu salat ora iso. Nah, ini ya. Jadi maka ini ada apa? Ada kewajiban suami. Ada kewajiban suami mengajarkan istrinya, wah, masalah haid. Lah sing repot nelek suaminya iku ra iso. Wayah haid barang bakal njaluk lah iki. Diomongi ora nganggep, ora roh. Lah ya iku direpot ini. Ya, jadi makanya lah golek bojo ku yo sing lidiniha ini ya, lidiniha juga ini. Ya itu ya. Jadi jangan sampai mentang-mentang suami, wah, akhirnya tidak husnul usrah. Husnul usrah itu ya bagaimana si istri itu betah di rumah. Ini ada hadis mengatakan baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Jadi apa? Sesuatu yang paling nikmat itu di rumah. Jadi kalau suami istri malah ndak betah di rumah, ini sudah bahaya. Jadi seharusnya ya rumah itu menjadi surga. Begitu pulang rumah bahagia. Meskipun mungkin dari sisi dohir itu tidak sebagus hotel. Ya, tidak sebersih tempat-tempat yang lain, tapi nyaman itulah ya. Satu contoh gini, kalau sampean punya orang tua, mungkin orang tua yang ya katakan orang tua, misalnya anaknya itu sudah mapan, rumahnya orang tua, rumahnya itu ya wis jelek, kadang-kadang dibangun ya ora gelem. Oh, iku diboyong ning gone anake mesti kerasan. Manggon ning anake senajan wis apa ki tempat tidurnya lebih empuk ya, atau semuanya serba mewah, urung mesti lek kerasan, kadang-kadang ya ora iso turu. Nah, ini makanya itu baiti jannati. Kemudian yang kedua, ini adalah hak suami, berarti kewajiban istri. Apa? Taat kepada suami, selain yang bermaksiat. Nah, jadi ini kalau ada suami yang mengajak istrinya maksiat, ya ini tentunya tidak boleh. Artinya istri tetap tidak taat, tidak mengikuti, tapi dengan cara yang baik. Wa husnul muasyarah. Nah, demikianlah istri juga gitu. Bagaimana sang suami nyaman dengan istri, bagaimana sang istri nyaman dengan sang suami, masing-masing menjaga. Ojo bangga metutut. Wah, ini yo. Ini jadi ini ada, jadi begitu. Jadi ini saling menjaga. Pernah pada suatu saat ketika Rasulullah datang, kemudian disambut oleh istrinya dengan minuman. Begitu diminum oleh Nabi itu rasanya pahit. Tapi Nabi bijaksana. Nah, dengan cara yang baik. Nah, istilahnya dipanggil yang mesra. Ya, ayo panggilnya apa yang apa. Ah, senajan tua ya ora apa-apa wis wong ah. Ini belum, panggilan itu penting. Sama lek manggil bojone nek. Oh, seje. Tapi lek panggilannya mesra. Dipanggil. Jadi yang ini aku kok kepingin mengulangi masa-masa muda dulu. Ketika kita baru menikah, kita sering minum berdua. Ayo kita minum. Nah, begitu diminum rasanya itu pahit. Langsung ngapunten. Niki wau kula kesupen dereng kula paringi gula. Nah, beda karo ngene, umpamane sampean apa ki diwehi, dimasakne, diwehi makanan, dirasakne misale kurang uyah, goblok. Wah, diomongni goblok kuwi ya kira-kira umpamane lho ya sing wong wedok emosinan iso disuakne nyang ini. Tapi kalau kalimatnya itu dengan cara yang bagus. Ini maksudnya husnul muasyarah itu balik dari ucapan, dari perbuatan. Ini saling menjaga. Jadi ngomong yo. Jadi wanita yang sudah capek sejak pagi masak dan sebagainya. Sampai itu tugasnya powena. Bah, tenan masakane jan manis kaya wonge. Wis muar wong wedok wis muar wis dicoro anune sampean dinyet-nyet dilus-lus ngono. Tapi lek kok arane goblok ngono. Ya ngono, sesuk dikai uyahe pisan ngono kan ngono. Ya, jadi ini wanita itu juga manusia itu ya. Jadi ini maksudnya muasyarah. Muasyarah itu bergaul dengan yang baik, saling lek sing wedok pas muring-muring nesu ya piye amrisane guyu. Aja diimbangi. Lek sing lanang ngono ya sing wedok ya iso memberi imbangan itu loh ya. Namanya husnul muasyarah. Nah, kemudian ini ya, jadi intinya istri ini kewajibannya taat kepada suami tanpa yang tidak terkait dengan maksiat. Nah, kemudian yang pentingnya wa taslimu nafsiha ilaiha. Wah, jadi kalau di rumah itu mau macak. Apa lek wis wayah bengi ngono ki ya. Biasane kan nyambut gawe niki kan awan dike nyambut gawe, bengi dike kumpul karo istrinya, mau macak sing ayu, sing paling ayu. Piye sing amrih dadi senengane sing lanang. Ah, nyenggal, nyenggol, nyedak, nyedek ngono. Wis pokoke pakaiane sing menarik ya ora apa-apa karo bojone ngono lho, aja ning jaba. Nah, kadang-kadang kita itu terbalik, arep lunga malah mau macak sing ayu, ning omah glombrot. Lah akhirnya bojone nyawang ya sebel. Lah sing wedok ya sing lanang ya ngono, sampean yang omah aja panggah ngangge kelambi sing ndak genah, apa maneh sing mbok yo sing ganteng ngono to Mas, ngono pamane kan. Ya sebaiknya ya terbuka. Lah bareng ngono ngomong, "Mas, kula napa dibetahni?" Dadi basa lho sampean karo sing lanang ki. Napa-napa dibetahni. Ah wis carane nyedek-nyedek ngono, sing ambune ya sing enak ngono. Wis cara gampangane ini namanya wa taslimu nafsiha, menyerahkan dirinya. Nah, ini yo. Wa mulazamatul bait. Nah, ini ya, berada di rumah ini memang kendala ya. Jadi ada bagaimana kalau wanita karir. Nah, ini nanti ada pembahasan tersendiri. Jadi wanita karir nih sing lanang ya sibuk, sing wedok ya sibuk. Sebenarnya di dalam teks agama ini yang kewajiban mencari nafkah ini adalah laki-laki. Nah, sehingga istri itu lebih banyak di rumah. Tapi karena tuntutan zaman, maka ada istilah emansipasi, sehingga wanita itu juga dituntut untuk kerja. Nah, sakjane lek sing suami sembodo, wis cara anune ya wis, "Dik, wis sampean ning omahe, penono putrane. Aku tak sing nyambut gawe." Tapi ya kudu tenanan. Sampean nyambut gawe ora genah, gludrak-gludruk. Oh, terus akhirnya terpaksa sing nyambut gawe sing wedok. Makanya ini sering jadi masalah itu gitu. Makanya di sini ada mulazamatul bait. Jadi kalau ada istri kok tidak di rumah, wis entenono. Jadi kasus yang ternyata perceraian di Indonesia ini kebanyakan adalah suami istri itu tidak kumpul. Ya, entah alasan apa itu banyak godaan dan maslahahnya mafsadanya lebih besar. Satu contoh gini, umpamanya sing lunga itu sing wedok. Lah sing wedok engko lek duwe duit tekune nggih mundhak. Oh, akhire krana duwe duit tekune mundhak, ngerti ya teku yo wateke sing biyen nurut rumangsa apa neh suami nyang omah miti kiram kirimi ngono. Lah sing wedok akhirnya rumangsa ayu. Lah nang kono enek kanca-kanca sepergaulan. Gawane bojomu kuwi ora mathuk, ya ora mathuk, aku kayune kaya ngene. Bojoku ming glombrat-glombrat ning omah kan. Ngono. Akhire njaluk pegat. Lah eneng neh sing wedok apik nurut. Nah, kabeh oleh duit oleh anu dingehne sing lanang. Lah sing lanang sing blakrak ora dicepaki bojo dingehi duwite, oh akhirnya golek bojone. Jadi duit mulai mu nyambut gawe kuwi emang akhirnya tinggi rabi neh iki sik apik, lek tinggi selingkuh kuwi. Yo apik-apik sing ndak apik ngono lho. Itu maksudnya menurut hukum syara bener, tapi selingkuh itu kan juga wis khianat terhadap istrinya, wis ngelakoni barang ndak bener itu loh ya. Makanya suami istri itu rezekinya tidak jauh. Ini jadi ini makanya ini mulai salamatul bait. Wa siyanati nafsiyah min atud'a firasawwaru. Jadi menjaga dirinya aja sampai tempat tidurnya itu dia hanya. Ini maksudnya yo ojo sampai wong wedok kuwi nglebokne wong lanang. Bahkan apalagi ini disampai di kamarnya. Jadi di rumah saja ini juga harus hati-hati. Di samping ada fitnah setan itu, misalnya kalau misalnya sampean di rumah sendiri, suaminya sedang pergi, enek tamu lanang. Lah, ini ngapunten nggih. Niki mboten saged nampi. Niki bojo kula niki mboten enten griya. Wis kebenaran nek ngono. Lah wong tamune malah jadi ora kok malah semayanan. Jadi ini harus tidak boleh menjaga diri. Wa ihtijabu rati asnabiyin. Jadi membuat hijab supaya tidak dilihat oleh laki-laki lain. Ya, walaupun badan dan wajahnya. Ya, kemudian idin nadhari ila ma haramun. Jadi ini memang pendapat yang kuat ya. Jadi melihat wajah dan dua telapak tangan itu tanpa hajat itu tidak boleh. Ya. Senajan tidak ada syahwat. Ini ya, jadi mendelok. Nah, memang ada yang menafsiri ini delok dengan istilahnya melihat dengan nadhor ya. Nadhor itu piye maksudnya kan ngono. Jadi anek sing wastani nadhor itu ya melihat dengan tenanan. Contohnya kalau mau nikah, orang itu mau nikah itu boleh melihat wajah dan telapak tangan, hal yang zahir itu. Maksudnya dulu aku puan dengan tenan ngono. Lek perlu kok hitung idepe piro, kira-kira matane iki sepiro gedine, lambene ndumblene sepiro. Nah itu nador ngono lho. Tapi lek sekedar temu, maksudku begitu sampean ketemu itu langsung kok delok sing tenanan ngono lho, itu maksudnya nador. Kemudian wa faslul salih fi fasli sholatil mar'a fi baitiha. Jadi di sini memang wanita itu pada umumnya itu baik melaksanakan sholat di rumah ini. Tapi juga ada pendapat-pendapat, nah, artinya dari sisi sholat itu di masjid itu kan lebih utama. Lah sekarang wong wedok ki ora sholat jamaah ning masjid, wong yo bendina ning pasar unyak-unyuk. Ya kan ngono persoalan ini. Jadi barangkali ini ketika di luar itu tidak aman ya. Ketika kita di luar itu tidak aman, maka sebaiknya di rumah. Dan terjadi fitnah. Ya, terjadi fitnah ini ya. Engko sane sampean terus ndak gelem neng masjid, ndak gelem neng musala. Jadi ini dalam rangka untuk memakmurkan masjid. Nah, jadi senajan misalnya becek itu kan yo biasa, harus menggunakan menutup aurat yang sesuai dengan aturan. Makanya di sini wanita itu lebih primpen di rumah lebih bagus. Bahkan di rumah itu di dalam sohn, nah, di dalam kamar. Nah, jadi begitu ada laki-laki masuk rumah itu ora ketemu wong wedok. Jadi wong wedok itu laksap ketiga atau berapa itu baru orang angger wong mejeng ning anggere wong lanang itu. Kemudian al-faslur rabi'u fi hurmatin darujil nisa al-asnimah. Jadi haram laki-laki melihat wanita yang bukan mahramnya, sebaliknya wanita melihat laki-laki. Maka di sini termasuk murohek ya, murohek itu juga sama. Maka termasuk ada istilah amrot ya, amrot itu ya ini bahasa kita ya, bahasa kita. Ini, jadi ini yang terkait dengan masalah kewajiban ya. Ini memang kalau kita ada boleh melihat ini dengan alasan misalnya untuk belajar, untuk jual beli. Nah, kemudian tadi sudah saya katakan ya. Jadi kalau kamu hamil, ada wanita hamil, kemudian periksa ke dokter, maka cari dokter kandungan yang perempuan. Ya. Kecuali darurat tidak ada. Nah, ya, jadi pengertian darurat itu ya gimana ya, kalau ya diusahakan, sebab nambani itu akan melihat aurat, apalagi kalau hamil itu kan nanti akan yang dilihat adalah aurat besar. Dan seandainya terpaksa periksa kepada dokter kandungan laki-laki, terpaksa loh ya, maka sebaiknya dibarengi suaminya. Suaminya ya kudu melu. Itu ya. Jadi ini maksudnya disenangi, didampingi dengan mahram itu ya. Ya, saya kira ini mungkin ada ya. Demikianlah yang saya sampaikan dalam kitab. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita sekalian. Kita tutup dengan doa. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.